kebakaran rumah Pak Haji Berangkal, Pak Haji Bani. Tolong yang punya nomor pemadam jadi tinggi. Gane anu ya Allah, gane sapa wi? Mini. Iya, rumah orang Jawa ya. Iki omah sing sebelah iki wis dianukne burung to. Wis diamane kabeh. Sing gane anu barang. Gunap barang. Ya Allah. Para pak. Aku merinding ya. Ya Allah, aku ini anu belanjangane Dewi iki kok kulun-kulun ngono apa? Ya Allah. Kok yo jek mremen to. Marane anu ya. Pemadame iki lho. Ayo anu harta begitu banyak lenyap dalam sekejap. Wis ngono ya. Pore enek anu to anu. Lha ya dhewe. Pore budal mah nuru. Jane urung nang kantor kan jam 7. Jam kantor kan 7. Jangan dia.